Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin 'ala alihi wa sahbihi mustaqim. Wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Dumateng para alim kiai asatidz lan mugi-mugi ikhwan akhwat khususipun jamaah riyadhah lan mugi para ikhwan saking kecamatan Adiwerna khususipun ulung pengurus yayasan sapang Brebes Yamati monggo ngrumiyin kita maturaken syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala wujud syukur ingkang netepi kebagusan utawi amal soleh. Lebih tepat pun sebat syukur ya Allah to'at. Wong syukur niku wong sing to'at manut maring Allah mugi-mugi wasilah anggen kula panjenengan wujud manakib niki syukure ketampi. Amin. Sekaligus sedoyo hajatipun dipun ijabahi, diilangaken kerupekane, ing dalem anggen kula panjenengan kanthi nindakaken manakib niki, wujud kita demen dateng para aulia sing dipun demeni dening Allah, mugi-mugi disarengaken benjamin. Amin. Salawat wa salam kita katurakan datang kepada Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang dinten kiamat. Ingkang insyaallah pengamal pikir sing kakek-kakek pikir kula panjenengan ijazah sing kanjeng Nabi. Sebab nalika dipun sebat thariqah niku thariqatun nabawi utawi thariqatun nabi. Torekot sing muktabaroh niku kudu sanate silsilahe tekan Kanjeng Nabi. Ingkang hal niki perlu kula panjenengan pahami ilmiahe utawi elmune. Sehingga jaminane teng Quran niku. Wong mamba ilmu sing ilmu mau amaliyahe dipun lampahi Kanjeng Nabi langsung diijazahaken. Zikir niku amaliyae Kanjeng Nabi. Sebab napa wonten setunggaling hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Abdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah." Luwi utama utamane kang ingsun ucapaken sekese sing go wiridane Kanjeng Nabi. Lan uga nabi-nabi sadurunge niku maca kalimat la ilallah niki hadis dadi singgo andelan singgo kadiran wiridane la ilaha illallah niku makna abdul makul tuan wa nabiyuna min qabli la ilallah dadi bahasa men gampang dipun tampi dipahami wiridane nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi niku la ilallah. Dadi nek wis kaya niku sebabe apa? Sebabe kalimat la ilallah niku ningali wonten Al-Qur'anul Karim gambaraken kalimat thayyibah utawi kalimat la ilaha illallah ngendikane Gusti Allah niku ngendikane bismillahirrahmanirrahim. Alam taro dorobawu kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin sing suraose dawuh niki nggambaraken ngendikane Allah kalimat thayyibah alam taro kaifa dorobawu matalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin ana taura weruh ora ngerti sapa sira nyontokaken gambaraken kalimat thayyibah niku kaya gambarane ngendhalikan Allah niku kalimatan thayyibah.
toyibatan kasyajarotin toyibatin kaya wit-witan sing woy rebel, berarti menyangkut wit-witan tanduran sing woy rebel tegese sing ngasilaken. Ibarat pengantur wit-witan woy rebel niku menyangkut hasil dari tanduran, menyangkut apa? Panganan. Yen kula panjenengan cara segi pengertian secara luas dikias berarti menyangkut urusan pangan. Wit-witan menyangkut urusan duniawi. Woi rebel berarti kalimat thayyibah ya kaya niku dipun sebat wit-witan berarti bisa menghasilkan urusan dunia. Jaminane ngoten. Wis kaya niku wau gambaran kalimat thayyibah digambarakan urusan urip apa bae kebutuhane wong urip niku ringkese ngoten. Dadi nek kula panjenengan wirid kalimat thayyibah niku menyangkut kepentingan keperluan hidup sampai nang tambih spesifik pesan dari guru kita, amalkan dengan sungguh-sungguh untuk mencapai kebahagiaan. Wow. Jadi umumnya wong bahagia urip niku kecukupan. Diringkas dari wong tua niku telu. Urusan wong urip sandang, papan, pangan. Jadi niki menyangkut faktor wong sing entuk kebahagiaan duniawi maupun ukhrawi gawa iman. Jadi nek kula panjenengan nindakaken amalia ing bentuk sakniki wujude sing menyangkut fisik kepentingane jasad niku wau yen kepengin berhasil napa sing diaturaken pencipta manusia dan alam sepenuhnya niki petunjuke wau kalimat thayyibah prinsip. Tidak ada resep lain. Sebab niku sing Quran Gusti Allah. Nah, wujud kalimat thayyibah kasyajaratin thayyibatin sing kaya ngapa? Ndadosaken wujude kalimat thayyibah wau dadi sebab mencapai kebahagiaan dunia. Niku pesan wonten tambah ngoten, untuk mencapai kebahagiaan dunia akhirat amalkan dengan sungguh. Amalkan dengan sungguh-sungguh. Niki jadi proses niku dilakoni dening guru kita diwasiatna maring kita. Lah sungguh-sungguh niku batasane sepira? Wong sungguh-sungguh memang kudu kaya niku. Qur'ane wong sing oleh sungguh-sungguh ngamalaken wujude zikir kala wau. Sebab zikir sing menyangkut unsur-unsur syarat-syarate oleh zikir. Apa? Siji dawam, lorone sidki, telune ikhlas, engko berhasil. Dawam niku napa? Ajak istiqomah. Loro sidki, sidki napa? Bener. Bener zikir sesuai dengan ilmu. Menurut Imam Ghazali, bener wong zikir dua unsur sing diamalaken la ilallah. Unsur sing pertama fisik. Oleh nglakoni wujude kalimat thayyibah niku jahar. Oleh ngucap kalimat thayyibah cara ilmune. Fa yadribul jalalati bi quwwatin nafsil mahbusi ila suwaidail qalb. Nomor siji syaratte oleh zikir bil wudu itamim sempurna wudune. Loro oleh ngucap kalimat la ilaha illallah kuwi bidor bin syadid dipukulaken wasautin qawi suara sing kuat. Kuat dudu sebab volume. Kuat niku sing dimaksud dirasa kena. Dikaya wong gotongan nek kula panjenengan wong zikir wong gotongan meja apa-apa bae glubu sabuk dibareng wong lima apa wong pitu kowe dikomandoni 1 2 3 ngedene kowe sebab dengan tenaga lan Allah. Ora mung tenaga tok
tapi kuat yang tenaga niku sebab fokus niki sing dimaksud bidur bin syadid wa sautin owi. Lah niku sing direken bener fisike oleh mukul fayadribul jalalati mukul Allah, tekanan yang suara dibarengi karo rasa. Niki teori ini cara ilmu wong torekot nalikane wong dikir dua unsur, ya fisik ya roh, sehingga diambil kesimpulan menurut pengendikane Imam Ghazali, wong ilmu torekot niku kudu nganggo ilmu, yen ora dielmoni niku kok dadi tersesat kesasar, sebab ana aturan yaiku pun sebab ilmu neng torekot pun sebab ilmu batin. Jadi sing dirembuk nang ilmu torekot niku menyangkut roh, ilmu batin. Sehingga ngendikane Kanjeng Syekh, al ilmu nauaini, ilmu kana roh macam. Ilmu zahir, ilmu zahir, ilmu syariat sing mengatur posisine wong ibadah, bentuke wong ibadah, ketataan, wa imtithalul awamir, nglakoni perintah apa wae sing dadi perintah. Ayo niku perintah Allah, wajtinabun nawahi, lan nggoi cegah sing dilarang apa. Lah niki pekerjaan sing bentuke oleh kula niku diatur ning ilmu syariat, namine ilmu zahir. Ilmu batin, ilmu ning roh, lah niki kudu ngaji. Sebab apa? Ilmu batin hiya ilmu zahir, ilmu batin hiya ilmu roh. Niku lihusuli maksudi ibadihi, supaya roh niku iso dadi sebab pekerjaan yang fisik dadekna ngasilaken wusul. Wusul niku keterima sembahyang, niku dilakoni namine manfaat. Tapi yang wis dilakoni negese manfaat, apa mesti diterima? Jawabe urung mesti. Bisa diterima, bisa ora. Niku ngoten. Mulane kudu paham ilmune. Mulane disimpulaken dening Imam Ghazali bita'lim ngaji. Nomor loro sawise kaya sepun sebut ilmu batin ya. Ilmu nafi'un, ilmu sing dhebuk amale kula panjenengan men dadi sebab usul, usul kanjo. Tapi keterima lihusuli ibadi ngasilakan oleh amalikun nafi'un, dimanfaat dilakoni sembahyang ilmu yang ngerti, haji ilmu yang ngerti, zakat wal hasil kudu nganggo ilmu bila ilmi. Tapi yang wis nganggo ilmu toli dilakoni namine ilmu nafi'un, kuwi namine manfaat. Wis dilakoni pemen men lihusuli maksudi ibadihi, sejane ngamal niku dilakoni men bisa keterima. Lebih sana diterima lah niki oleh mau nganggo ilmu ne syariat men lihusuli primen lah niku wau. Rohnya yang mengantarkan amalan pekerjaan fisik kita untuk sampai keterima. Bisa jadi sebab nafi dilakoni, tapi wujudnya ngelakoni niku amale syariat men keterima. Lah niki direbuk nang ilmu torekot kudu. Mulane menurut Imam Ghazali wujudnya dilakoni amale wis niku tegese nganggo ilmu syariat. Ilmu neng torekot emen jadi sebab roe ngamal. Primen lihusuli maksudi ibadihi. Niku sejane gena, mulane sejane oleh ibadah digenana dhisik. Ning endi sejane ngamal? Sebab ana wong amal sejane ora lillah, ngomongnya ta lillah. Tapi barang wis lubar to ning dilakoni yo wajib wae. Lagi lillah mboten? Nah, niku namanya ngerti panjenengan. Jadi sejane niku ora apa-apa, ora lapene liyane namung maring Allah tok. Dadi kapan wis maring Allah ngerti sejane niku lapun sebat wong sing genahna. Ilahine wis jelas bisa dipahami.
wis kaya kowe sing nomor loro genakna sejane nomor lorone ngalah rido wis dilakoni besian notabina catatan apa warido kang nomor siji ilahi antama sudi tingkatane kowe sejane dingin ditata wis bisa nata seja apa si moyang maying kita lagi tahu mau mana remeh tapi ini penting ini kula setan ya. paham tapi yang takon ngoreksi apa wis sejane bener ayo saya koreksi ilahine wis genah durung yang takon ngoreksi dewek-dewek ya geno maring Allah iya ngomongnya angger maring Allah bobote kira-kira kontrol wong sejak maring Allah karo sejane maring manungsa jare sampean penting nyong takon Allah penemone presiden karo memone karo wong biasa jare sampean beda beli kapan beda dinginaken di kena tamu bapak presiden kira-kira sampean bermain lah sekini gambarkan urusan utek kulo gambarna wau dengan Allah gambarannya koyok niku lah wong sembahyang besi tinden dia suka turun dingin lah nyong ngomong menilah ini genama tusingan ayo primen kula ngomong niki salah apa bener jare sampean mulane niku yen genana maring Allah disitik niku wau panggilan sing terhormat kula panjenengan ora ora amalia sebayak niku panggilane Allah ana undangane Allahu akbar Allahu akbar niku dipanggil berarti ora kaya wong zakat ora kaya liyane spesifik berarti panjenengan dapat undangan dari Allah hadir ketika waktu panjenengan berarti sowan roe maring Allah wisana rasa kaya kowe niku ya Allah Gusti agar dipikir dibuka atine memahami tentang agama kowe nganti tersentuh sebab apa Qur'ane memang koyo niku ciri-cirine innamal mu'minul ladina idza dzukira wa jalatulubu wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana anggar diwacakna Qur'an tersentuh kaya sampean diwacakna surat dari yang tercinta kira-kira pripun surate dikekepi bae apa dobong kaya ini sih enggak ngelakoni pripun niki kula gambaraken ning wong enom oleh surat yang nilainya itu akan dikekepi bae wah surat dari Allah itulah Qur'an cirine wong anak imane menjadikan ziyadatul iman tambah imane merasa bangga dia membaca Al-Qur'an bicara dengan Allah niki wau wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana anggar diwacak menak Qur'an tambah imane mendekati maring Allah tambah niki kula lagi belajar oh ya bener Imam Ghazali ngendikane ketika orang secara spesifik belajar toriko nanti ningkat ilmunya kepada maqam ilmunya roh yen ilmu syariat bicara teoritis kaya sampai belajar ilmu bumi kue teori dipelajari sampai ibu kota Jawa Barat Bandung kalau wis tau ning Bandung ora usah ning Bandung tapi teori ini ngerti anggar tes ibu kota Jawa Barat padahal orang tahu baru Bandung teoritis tapi kalau ilmu agama praktis harus diamalkan bukan teori wujud praktekan mulanya contoh nang adzan panjenengan anggar adzan undangane Allah kira-kira perasaan belum diundang jadwalnya ngerti oh iya kepan isya wis ngerti niku ngetem wis ngetem beli yang ngerpan sembahyang yang takut wah buatan apa-apa ini ilmu ini jari Imam Ghazali kaya niku wong dikir kok ngasilakan perasaan isya koreksi mulanya wa idza tuliyat alaihim ayatuhu nalikane diwacakna ayate Allah zadatuhum imana tabah oyok niku
niku perasaane kok kaya niku. Aja tilek-tilek bae wis to repot diwacakna Quran malah jare jaluk dalil barang diwacakna Quran aja bae keprimen. Niku. Dalile anak barang tak wacakna Quran aja bae lah keprimen. Wah niku. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Yen wis kaya niku panjenengan setan niku ketika dibacakan kalimat thayyibah niku wah rasane setan sing nang jaba maupun setan nang jero dene nyokap wacak la ilaha illallah setane jebek jare sampean. Ajek belisi setannya nang jero lulu apa wis lunga? Setannya wis lunga beli. Wongki anak hadis ngeten, adnu syayatinakum bila ila illallah. Ngusir setan-setan sing nang ana nang awakmu nganggo lelegok. Sampai rasane setan lunga kerasa, nah nyumpah takon. Sampai setan lunga kerasa boleh nyumpah. Urung rasakan setan mutu. Angger zikir ketika zikir ketika orang mengajakan la ilallah. Fa yatribul jalalati bi quwwatin nafsi sekuat jiwa hatta ta'assara hingga kelabeti waktu ngajak la ilaha illallah bi hararatihi panas. Panase wong maca kalimat thayyibah dirasakan fi jasadi ing dalam jasid kulihi sekabiane mulane kemring ngetang dzikir kowe tingkat oleh dzikir pertama muktadi koyo niku wong harus dadi kelakuan ora biasa pemula bagi orang setelah talqin dzikir sebab dene baru dirasakan wong prosese oleh dzikir ana reaksi. Apa wujudnya ta'atharo harorotihi ngelasak na panas panas niku wujudnya dikir ngusir kalimat la ilallah maring setan sing nanjero. Sebab apa? Setan maring kalimat la ilallah mungwe para wong alin hakikat la ilaha ilallah niku naru geni sing jenenge kalimat la ilallah naru lisyayatin geni mungguwe setan tapi wa nuru lan cahaya-cahaya neng tawib bagil muwahid dadi nuru lil muwahidin nure wong sing tauhid tapi naru lisyayatin mulane koyok niku dadi karena geni setan angger jerone ana roe mental marek panas lah sampean saking ngoreksi mulane kula niku heran iya ya bisane wong ahli taukid ketika dia itu setan lari melayu lah nyopan takon sampean ngene setan marah apa melayu nyopan takon setane sing melayu apa sampean sing golek di setan sehingga efeknya ketika orang ada tauhidnya ana wong keranjing setan enak nemen bagai marah bemblayu niki boten boten ngawa Quran emang kaya kue wau diwaca kira kori kita ya ya nalikane kalau panjenengan masyahum ta'ifum minasyaiton tadakkaru fa'idahum mubsirun nalikane kon terjadi proses wong dikir setan kowe tambah kenteng godane sehingga muncul dari dalam taifun keraguan dene kaya kiye lah kowe prime jawabane yen ana wong dikir setane ganti miki sing kobral begitu sampai dikir teka setan sersan muncul keraguan dene kaya kiye ya barang dikir bakule nyomblayu kabeh bukan ana sing pedagang kaya kowe barang sing duwe kanca biasa nang nglemprak bareng ora tau teka dadi sepi. Iya. Ana sing kaya kowe memang masyhum. Semua setan-setan akan takut. Dadi engko si setan wujud setanul insi
wa syaitonul jinni, setan sing mlebu ning jin, setan sing mlebu ning sampean, kowe engko dadi sebab ilang, minggat. Amin. Lah minggate kowe pau sing nemplok nang menungsa karo nang jin. Wah, dadi engko batire sapa? Batire Allah. Oh, lah nyong pantakon batir karo Allah karo batir karo setan milih endi? Allah. Allah Gusti. Niku, sedangkan setan ke bisa mlebu dua unsur maring rohe menungsa, maring menung rohe jin. Mulane teorine ana syaitonul insi, setan tapi wujude menungsa. Ana syaitonul jin, ana setan sing mlebu maring jin. Jin tapi dikuasai rohe dening setan. Lah niki namine syaitol jin. Yen ana menungsa dikuasai rohe dening setan, lah niki katone menungsa tapi niku rohe disetir dening setan. Yen wis kaya niku muncul setan wong-wong sing wau kala wau adnu urak kowe sing ana nang awakmu jare Kanjeng Nabi bila illallah. Lah engko wis kaya kowe engko roba bentuk sing kaya niku wau engko panjenengan dadi wong sing diakoni inna hadza ibadi. Lah iya sampean diaku iya lek wae kawulane ingsun. Yen wis kaya kowe dadi kawulane Allah niki lah wong sing dipilih. Ayo kowe disebut wau idza aradallahu ayyuwaliya abdan min abidihi. Nalikane Gusti Allah milih mari sijine kawula sing dadi wali. Ayo niku lha kowe maknane kaya niku wau wong sing dipilih fataha alaihi, maka Allah taala pan buka maring wong mau apa atine. Fataha alaihi apa wujude wong sing dipilih wong mau ing dalam bab dzikri. Pintu ya oleh zikir ning dalam atine dibuka pintu nah hatinya untuk ada hatinya yang disebut wau eling. Fataha alai babu zikri, dibuka pintu hatinya untuk ingat kepada Allah. Dadi anger Allah sing buka atine kula panjenengan go eling, mboten enten usah bingung-bingung. Yen sa tebak-tebake go eling kepenak wong sing buka pintu Allah. Mulane ilmu belum bisa jamin kaya niku wong ngerti eling bagus tapi gua eling sungkan. Malah anak hijab pun sebat hijabul haisi sing alus nutupi atine. Lagi khotamallah qulubihim wala sam'ihim wala absarihim. Dadi kena Allah ilmune maring sijine wong sing alim ning ilmune Allah tapi waja'ala ala basarihi hisyawa. Peninggal mata hatinya ditutup oleh Allah. Lah niki akibate. Niku ilmune mung lanjut mono diwain meru dening Allah paham. Sebab apa? Wow, tingkatan oleh zikir wis mampu menjadikan hati yang terjadi prinsip oleh merubah sikap. Menurut Imam Ghazali, inna akhoso fi hadhihi thariqati. Secara spesifik si jenenge rahasiane nang torekot kowe mau bil ilmi ilmune sing ora sembarangan sebab menyambut ilmune roh bisa ngerti ke nyong usul apa orang ngerti paham kaya Gusti Allah dudu kaya Gusti Allah. Gusti Allah sing main ilmune lebab waktu niku ana mone kaya Gusti Allah baru atine ngomong dijawab dening Kanjeng Nabi sebab ana sahabat ngomong. Bisa ngertos? Iya. Lah yen wong kepengin ana wong sing jerone wong liya ana iman apa ora ke wong ne jare Kanjeng Nabi. Namine sinten? Abu Huzaifah Alia. Kuwi dituding dening Kanjeng Nabi. Weruh maring wong sing jerone ana iman apa ora ne. Kediwain ilmu Abu Huzaifah nganti tekan zaman akhir ku mau ana wong sing diwain weru ilmu kaya kuwe. Amin. Siapa wong sing ana imane? Oh ya niku diwain weru. Sehingga setrum sing koyo niku sinar dipun sebat wau.
nur cahaya ni iman. Nah, dikatok nak ilmu-ilmu sing koyok niku. Nah, lah niku pun sebab faida kharaja nalikane wis ana metu ing dalam atine nuru tilkal latifati. Nalikane wong oleh zikir wis ana rasa panas lagi ciri-ciri sing enten tanda-tanda nur. Nure wong zikir. Lah tilkal latifatu tawi ikula sing dimaksud latifah alus. Jadi seluruh rasa ne wong zikir ketika la ilaha illallah itu terasa sekali. Ninggal gue yen wis terasa wujude rasane niku wau dipun sebat kharaja metu. Nuru tilkal latifatu hatta tahassala hingga ngasilaken. Nah, apa hasilnya? Mau wujude nuru tilkal latifati ngasilaken apa? Oleh nggo makrifat maring Allah, wujude atine muncul nur cahaya ning tauhid. Niku nggo kaya niku. Mulane muncul wong sing mau dari Allah, wong Allah sing memberikan wau, apa ciri-cirine? Niku dipun sebat wonten kitab Miftahus Sudur. Ya, nalikane Allah taala demen seneng nuduna wong sing jerone, siapa itu orang yang dapat dicintai Allah? Siji wong sing takwa. Nomor lorone wong sing bener-bener innallaha aja wa jalla yuhibbul muttaqin. Demen maring wong sing takwa. Ku Allah nuduna kae wonge. Ku kaya kowe. Nomor loro muhsinin, wong sing bagus. Niki wong sing bagus disenengi Allah mau diweruna. Nomor telune wong mau wong sing wasabirin sabar, sabar ala taat. Nggo sabare wong mau maksude wong sing ning taate sabar. Dadi yen wong sabar ala taat niki memang kudu dielmoni. Sing sabar sampai nurut perintah Allah. Kaya niku. Lah yen wis perkara telu nalikane wong mau muncul Allah narik maring wong kiye. Wong kiye siapa? Wong sing diweru enak. Lah niku Allah narik atine wong mau dituduna kae lho wonge. Araftahum. Nggo wong sing diweruna ditarik atine ngenalna wong perkara telu mau. Araftahum. Sawise diweruna wong mau kaya panjenengan dadine atine coba nak panjenengan gon kumpul manake bisa meruna Allah. Oh iya ke manake Arab tahun menjadikan wong mau apa wa ahbab tahun demen lagi engko demen kowe sing Allah. Lah sampean anger kok kaya ke sing nuduna Allah. Anger karena pikiran sing ora Allah sing nuduna engko sejen kaya ora enak nyong anger ora tok kaya. Ke munculé kowe. Tapi anggar tekane niku sebab sing nuduna Allah demen. Amin. Kaya niku sejen. Ana wong teka manakib, tapi tekane ngalap sejen ora karena Allah. Kowe maca lek ora enak. Ora enak kaya kowe. Tapi anggar maca lek Allah mboten. Allah sing narik. Arab tahum. Terus wa ahbab tahum sawise dikenal wujude demen. Manakib demen dasare maring Kanjeng Syekh. Yen wis kaya niku tingkat sing nomor telu terakhir was sahib dahum dadi sahib. Dadi kaya-kaya panjenengan nang mana kowe kaya sahabat karo Kanjeng Syekh. Dadi sahabat tenggo kaya niku. Lho kan iya. Dadi perek nemen kaya guru. Niku lho panjenengan maring guru wis menjadi sahabat kaya Rasul maring sahabat. Nggo kaya niku. Amin. Dadi tingkatan maqamat oleh kula panjenengan diikat kaya panjenengan ikatane maring wong jejodohan wong jare wong tua anger wis dinikah ning waline terus proses anakan anak anger wis anak anak siji kuwi taline siji anger anak loro taline tambah kenceng nyong takon dadine meneh tambah kenceng sampai anake nganti tekan pitu ki jare sampean bojone karo lagi nomah yundi ayo lagi nom tapi saya ki demene anak boleh langka wong tambah peot
tapi anaknya tambah ya. Mesra. Wong kaya gepe kudu dikenan. Ora paham nyong percaya. Lah ya tak pikir-pikir bojone sampean bertambah ayu. Ora. Ayu lagi? No. Tapi mesra. Niku. Nikilah sing wau teng dawuh Gusti Allah nang Al-Qur'an. Makin menjadi sahib wa sahib tahum. Jadi sahabat dekat sehingga kepercayaan antaranya dia yang Allah Ta'ala tuduhakan liyane langkamane. Nah, niku sing koyo niku wau hubungan antara ruh dengan orang yang dicintai oleh Allah. Sawise wa ma'arof tahum wa akbab tahum demen wis dadi demene anak wa sahib tahum sahib lebih dekat mesra dia itu. Nah, mengkok oyok niku jadi ning manakib mesra nemen. Ora bingung mulane mau pesene pengersa basa punang kambe. Amalkan dengan sungguh-sungguh untuk mencapai kebak emen mencapai wujud tingkat nomor telune sawise dikenalna dening Allah manakib wali kanjeng saya siapa menjadi demen sawise demen menjadi sahab supaya kaya tingkate. Amin. Mari guru ya kaya niku. Sebab pada ikatan kaya sampean maring bojo mau nen kenalan, dikenalna oh iya barang kenalan tertar muncul cin sawise cinta dinikah kawin barang wis dikawin anake 5 nganti 2 putu primen sampean. Tambah mesra apa tambah Pak? Iya mesra anane mesra. Iya ger cinta kan tertarik sesuatu karena bangire. Angger pasya ora nah nyong pan lurus sing bangir lah ke beda. Lah sebab tertarik pada apa-apane lah wis pokok sesuatu hal yang menarik nikilah pertama ditahu diketahui oleh manusia oleh Allah. Lah ana wong di Arab tau dikenana karena apane wedine ning Allah ana lu dunda piye wonge sing supaya kon kenalaken kowe sing nduna Allah. Ngoyok niku. Mulane di bidang sawise panjenengan menjadi orang yang akbab tahum demene maring aulia supaya menjadi sahabat. Nah, diyakini kula panjenengan kaya oleh Kanjeng Nabi ngangkat para sahabat. Tingkatane ya niku muji-mugi kula panjenengan ing dalam ilmu ning tarekat ora mung sebatas teoritis tapi praktis. Ora teori dibaca tok tapi diamalna. Kira-kira jelas dong ya? Orang go teori diwaca tapi supaya diyakin artinya diamal insya Allah engkau jadi sebab mau untuk mencapai sebab ada kaitane rewangane guru termasuk Sultanul Aulia termasuk Kanjeng Nabi sing diikat beda. Oh ya kaliku, ya sampean karo bojone karo wong liya sejer wong karo bibune beda. Melas ndek karo bojone nyong takon. Ya sing nang kandutan bae ora tau dicatu barang maring sing bojone anake wong malah oleh duit 1 juta diwekna kap. Wah, barang ni bokene kur dipelintiri tok nang direceh nggo mboke. Sing nggo mbokene receh. Niku niki sebab sing dadi kaya kowe maunen apa ikatan dari wilayah yang ikatan sing dipraktekna waktu penjenengan akdu nikah ya ucapan sihot si wali maring anake niki dadi sebab bobote kaya niku begitu juga seorang mursyid ikatane nggo nuduna dalan maring Allah ikatane niku dudu sembarangan. Yang bojo beli bisa menjamin maring dalane Allah, tapi yang mursyid nuduna keliru gue, sing bener kayak gini. Lah niku jadi sebab bobot, sebab oleh kulo panjenengan tambah dhuwure ing dalam oleh mesra, sebab keliru neng roh diweruhi dening mursyide. Niku lah sing supaya ilmu teorine dipahami. Nah, tapi yang ibu boten mung nuduna dalan maring dunya uripe tok duniawi.
tapi nggo dalane roh mboten mampu. Niku antara lain, dan mulane ikatan roh niku wau sing tebab dadi pengarep-arepe kaya jene pengarep-arepe oleh kula panjenengan keluberan karomah lan syafaat. Sehingga karomahe Kanjeng sembelani maring murid ora cukup lagi uripe nang kuburan bembelani. Amin. Berarti yang sampai susah nang dunya jare nyong gampang beli. Amin. Kanjeng sen dileng muride. Susah urip karo susah nang kuburan jare sampai nangel dengan gombelani. Belani nang kuburan ari belani keprimen. Tapi Kanjeng sen gampang. Ditakone mudun roe coba. Jadi yang Kanjeng sen roe nyong sampai susah nang dunya jare nyong gampang. Delenge murid nyong payong lagi bunyok lagi botak. Gampang melimpah wong bunyok nang kuburan benteng nemen gagan terjun. Waduh karo pare murid nyong lagi gelagapan takone pangerane sapa. Ya ngertak pikir-pikir kan mulane anger manake dirasakan kae nang manake ana riwayat ka muridnya ditakone malaikat mungkar ngerti wong ditakone menuna Abdul Qadir ya jengkel nemen mungkar nak barang panti siksa kerasa rohe mudun lah yen sampean panti tadegi utang wong sing nagi gawe polisi kira-kira ngerti beli ya ngerti nemen ya mulane rasa repot sampean. Wah, kula niku tega-tega ya Allah, wis Kanjeng sing ngerti iki. Mboten nate susah. Lah wong ngadirna kuwi sih. Lah wong Kanjeng Syeprimen muni muride panti gebudane malaikat wong kenak ya petangga. La ilaha illallah. Niku mulane kagian panjenengan sing urung talkin keluargane diotak-otake emen dadi muride tapi syaratnya kudu demen maring Kanjeng. Insyaallah niku memang Quran kok duduk karepe menungsa niku insyaallah mugi-mugi Allah paring inayah amin wallahu wafiq lan tawfiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah